Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam karahayon lan kawilujengan. Mugi katur kadang sutresna kinasih. Sagung para pepunden, para pinisepuh, sesepuh aji sepuh. Sumrambah dhateng sangya para kasepuhan ingkang hanggung mastuti dumateng pepoyaning kautaman ingkang pantes pinundi. Sagung para pangemban dalah pangembating praja, para satriyaning nagari. Minangka pandam-pandomeng kawula dasih. Utaminipun wonten ngarsanipun Bapak Lurah Desa Kronggahan, Bapak Herman Budi Pramono SE dalah parang para ingkang winantu ing pakurmatan. Sagung para rawuh bapak saha ibu, para tamu leman ingkang cinaket ing manah. Sih wilasaning Gusti mugi tansah lumeber dumateng kula lan jingandika sami. Awit saking punika boten wonten atur ingkang langkung utami kejawi namung sumangga ngaturaken puja lan syukur wonten ngarsa dalem Gusti Allah, Gusti ingkang hakarya loka, ingkang sampun paring nugroho dumateng kula lan panjenengan. Satemah wonten ing ari kalenggahan punika, kula lan panjenengan tesih saged pepanggihan wonten ing adicara tirakatan Desa Kronggahan kanthi ginanjar kawidadan lan kawilujengan. Sagung para rawuh kakung miwah putri ingkang winantu ing pakurmatan. Kapurwakan kanthi pribadi kula nyenyandung lumunturing samudra pangaksami. Nanunjik awit kula cublok abalelu kotong ing seserpan asor ing sangkawis. Pramila tan jangkep ing subasita tan bangkit hamangun suka renaning panggalih panjenengan. Ananging awit auratipun muni dawuh saking keparengipun kadang panitia kadang pamengku gati. Kula ingkang kapiji pinangka pambiwara wonten keparengipun nderekaken tumapak ing adicara tirakatan Desa Kronggahan wonten ing wekdal punika. Menggah rerakiting adicara ingkang sampun rinantam mekaten tata rantamanipun. Adicara angka setunggal nuninje pambuka. Adicara angka kalih nuninje ngumandangaken lagu Indonesia Raya. Tumuli kalajengaken adicara saklajengipun nuninje atur pangandikan saking ketua panitia, kalajengaken atur pangandikan saking Bapak Lurah Desa Kronggahan. Tumuli kalajengaken adicara saklajengipun nuninje pentas drama saking pemuda. Kalajengaken adicara ngintun doa kagem para pahlawan lan panuta. Para rawuh miwah kakung saha putri ingkang winantu ing pakurmatan. Sumangga kinarya hambukane adicara wonten ing wekdal punika, kula lan panjenengan purwakani sareng-sareng kanthi ndedonga miturut satataning adat Widi Widana. Sumangga. Bismillahirrahmanirrahim. Cekap matur nuwun. Tumuli kalajengaken adicara saklajengipun nuninje ngumandangaken lagu Indonesia Raya dumateng para rawuh kasuwun jumeneng saoktawis. Cekap matur nuwun para rawuh kasuwun lenggah malih. Tumuli kalajengaken adicara angka 3 nuninje atur pangandikan saking ketua panitia dumateng panjenenganipun Bapak Suroso wekdal saha pirantosing pangandikan kula sumanggaaken. Kula aturaken agunging panuwun dumateng panjenenganipun Bapak Suroso ingkang sampun paring atur pangandikan. Tumuli kalajengaken atur pangandikan saklajengipun nuninje atur pangandikan saking Bapak Lurah Bapak Herman Budi Pramono SE dumateng panjenenganipun Bapak Herman Budi Pramono SE wekdal kula aturaken. Kula aturaken agunging panuwun dumateng panjenenganipun Bapak Herman Budi Pramono SE ingkang sampun paring atur pangandikan. Tumuli kalajengaken adicara saklajengipun nuninje pentas drama saking para pemuda. Dumateng para kadang winanem wekdal saha pirantosing pangandikan kula aturaken. Sampun sineksen panjenengan sedaya pentas muda sampun paripurna. Tumuli kalajengaken adicara saklajengipun nuninjih ngintun doa kagem para pahlawan ingkang sampun gugur ing medan perang. Dumateng panjenenganipun Bapak Ustadz Tarmin, wekdal kasumanggaaken. Para rawuh miwah kakung saha putri ingkang winantu ing pakurmatan. Dumugi ing pungkasaning adicara nuninjih panutup. Kula minangka pambiwara wonten ing adicara tirakatan Desa Kronggahan wonten ing wekdal punika mesti kemawon kathah kekirangan. Kathah klenta-klentunipun anggen kula ngripta basa tuwin sastra ingkang kirang tumata, kirang trep dumateng panjenengan. Mugi panjenengan sami kersa nglumuturaken sih agunging samudra pangaksa. Jenang sela wader kali sesonderan. Apuranto menawi wonten lepat kula. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.